Ganyangos. Oh. Well, Aku tinggal papatno kelang ngoploso. Tambalen jaga kawe isin lakake golekno salin totol pitik Sugeng dalu Mbak Tatin Lestari Handayani. Sugeng dalu. Nggih. Sehat nggih Mbak nggih? Sehat. Demenake ya. Hah? Demenake. Oh, temenan. Demenake apa? Ora anu pasuryane ayu, pawakane ya sekedeng. Ayu dhuwur ora ndek ora tegese pas porsine. Pak De Gareng. Apa? Aku ijik lingguh nang kono lho urung ngadeg nang kene wis dunekke kaya dream. Sing ngonekke sapa? Hmm? Sapa? Ngonokan kuwi to? Mau ngandhake pini piye? Sapa? Mau nih Mbak Tatin iki kaya ngono kok disenengi mangka bodine kaya dream ngono sapa mau? Sing ngomong dudu aku. Lah sapa? Iki. Bisa bedakne ra wayang karo dalang? Ah, kowe lempar batu sembuji bokong. Tangan. Oh ya tangane ning mburi bokong. Kok esah-esane lho. Sing ngomong sapa? Iki cangike iki. Cangike iso omong saka sapa? Saka dalang. Terus berarti sing ngonekke aku sapa? Dalang iso omong mergo ditangkap karo Pak Lurah karo warga Kemiri. Arep nyalahne warga Kemiri kowe. Eh, nek warga mriki kan ora ngarani aku dream. Hah? Ngarani mboten Pak Bu. Nggih. Ora ana warga kene ora ana. Wong kowe ora ana sing ngarani kowe dream tandon kok ya. Malah luwih parah lho. Lho ning lak larang timbangane. Larang ki pira wong aku ora ngerti keterangane malam hari ini aku pira ora ngerti kok. Lho kowe juru kuncine kae lho. Loh, iki malam hari ini saya yang mengundang adalah Pak Dalang. Oh iya. Terus pira-pirane ora tau nyang-nyangan nih. Sing ngundang kowe iki dudu Pak Dalang. Sapa? Ya Pak Kades karo masyarakat Kemiri. Kae gur makelar. Makelar wo mangko iki guntinge landhep tenan nih. Ora mung gunting kuwi apa peso cukur. Cilik ning cus. Cilik Nun sewu dumateng Pak Lurah lan panitia kula suwun kalih taun ingkang ngajeng menika dagelane kalih sindene ganti mawon. Lah kowe golek pacaran malah elek-elek aku ora. Kusik. Piye? Kowe tak onekke makelar kok nesu. Lah kowe menurunkan derajatku kok ora menurunkan. Lah kowe ora dadi penyambung lidahku karo Tatin, apa kowe arep garengi dhewe? Loh, tegese iki paling ora ya dadi jembatan utawa perantara iso makelar. Apa lewat kali kok nganggo jembatan iki? Heeh ya. Wong iki ora ana, kowe aja ngono lho. Kowe ning ngarepe Tatin kowe arep selak karo kahanan kowe. Delok to, lengene wis sak pupuku kowe mosok wani kowe. Pak De. Tak ewangi, kowe tak ewangi. Ewangi ning kuwi padha karo padha mosok lengenku sak pupumu. Lho iki lho semene lho. Mendah. Ya aja ngono kuwi to. Nek jenengan lengene iki lengenku sak padha pupune jenengan, terus liyane sak padha apaku? Yo, mbuh. Ngomong ah. Aku urung tau ngilani kok. Kok ngilani? Mulane jenengan lah artis. Sinden ki artis Mbak Tatin. Ya piye carane menjaga tubuh? Le mangan aja akeh-akeh, olahraga aja keri. Mosok malah saya laris awake saya gedhe ngono. Pak iya. Ada. Apa-apa. Sing bener Pak iya. Dalah. Ah ngono lho. Jenenge wong ki gedhe cilik kuwi ki relatif. Ana sing seneng sing cilik, ana seneng sing gedhe. Dadi anane sing cilik kuwi, anane sing gedhe kuwi mergo ana dibandingke karo sing cilik. Betul. Sik pertanyaannya, Betul. Reng, aku takon karo kowe jenengan sing luwih pengalaman. Sampeyan milih sing cilik apa sing gedhe? Sing gedhe. Arep ngapa kowe? Mergo bojoku ya lemu. Aku ngomong cilik, bojoku nesu. Lah ya mulane kaya jenenge gedhe cilik kuwi rak ya senengane dhewe-dhewe to, Pak De. Betul. Nek umpamane aku dadi bojone jenengan, nek umpamane gedene semene rak ya malah rasah dadak nggo kasur to, Pak Dalang. Iki tegese bojomu ki ngopeni awakmu. Kowe iso makmur subur. Ana lho dalang laris, bojone sik tetep cilik wae. Ana ta? Kuwi lemu ya, lemu makmur ayem tentrem loh jinawi Kertoraharjo. Lah kowe ora ngerti bojone Mbak Tatin. Apa? Jenenge Mas Tulus, awake masalah kari lunglit tok. Ora yo padake saiki wis Awake rada lemu. Lho, sampean iki wis cilik, Mas Gareng. Mas Tulus iki saya cilik neh. Menyesuaikan. Kok iso? Lombok tumumpang tahu. Tahune? Iki. Tak ewangi, kowe tak ewangi. Ket mau ketoke ngewangi ning kok malah jelema. Monggo Bapak Ibu menawi pengen dahar tahu menika sampun cumawis. Lah menika lombokipun nggih sampun cumawis. Aja mbok tawake, tak boronge dhewe. Wah. Garenge rakus kuwi jenenge. Aku senengku karo genduk Tatin ngene iki lho. Bocahe ketoke galak ning sejatine atine becik. Oh. Kula akeh sing tresnani. Kok iso ngingon jlombrongke meneh apa ora? Wis omong dhewe, aku ngelok salah. Kok sik ta? Lah ngono nek sapa ngerti mau ya mau ndadak. Oh, aku ki omong tulus saka bojomu. Ayo Cen, bojoku tulus. Lah iya. Tulus saka ati. Lah iya, tulus ki bojomu to. Heeh. Tulus saka bojomu. Terus? Dadi aku ora basa-basi. Lho, dadi apa anane yen kowe iki bocah apik. No. Apik apa sae? Apik sae. Sae apik sing sae. Nggih. Mbak Tatin, matur nuwun sik nyapa warga masyarakat, Pak Kades barang. Nggih, sepisan kula matur nuwun kalian panjenengan. Nah, yo. Nggih, karana panjenengan kula saged sowan wonten Kemiri menika, Pak Dalang. Nggih, kaping kalih matur nuwun kalian Bapak Lurah. Menika sampun pitados kalian Pak Dalang dikengken makelaraken kula, nggih. Lambemu padha karo Gareng. Aku ora melu-melu, aku ora melu-melu iki omong dhewe. Aku ora ngejok-jok. Kuwi mergo sing mengaruhi kowe, Reng. Oh, kok mempengaruhi, wong ki omonge omong dhewe kok. Lah ya ngono kuwi to lantaran Pak Dalang. Lantaran apa-apa ki dalane rejeki, Mas. Iya. Kowe wis entuk pahala sing gedhe. Amin. Dadi dalane rejeki Tatin. Nggih. Nggih. Dongane piye, Mbak? Nggih, kagem masyarakat wonten Kemiri sedayanipun. Kecamatan ngendi, Mbak? Jenengan. Wah, hafal pisan. Jenengan apalah? Eh, kene iki Kemiri Jenangan Purwo Ponorogo. Nggih. Kemiri Jenangan Ponorogo sing mirsani wayangan ora ana alangan sawiji apa. Amin. Parikan, Mbak. Ngono, dadi ngrangkep iki pokoke. Parikan to, nganggo parikan to, Bren. Mangan roti cacahe 6. Heeh, betul. Layak lemu akeh, Bang. Mugi warga Kemiri tansah ayem tentrem. Amin. Nggih, ngono kuwi. Ngombe kopi kurang legi. Terus? Iki mau lho, lagi tak ombe iki mau lho. Eh, parikane apa? Ora, Batangane. kopiku kurang legi kok. Tak kira kok ana batangane nggih. Pokoke nderek tepang nggih, Pak, Bu, nggih menika wujudipun Tatin Titot, menawi jenengan dereng kenal nggih nderek tepang kalian kula menika Tatin Titot saking Sentolo Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta nggih. Enten iki. Apa ngopo? Aku kan yen ngarani istilahnya kowe triple T. Apa triple T? Triple T apa? Tatin Titot triple T. Tatin, Tatin. Titot. Papat malah. Oh, malah papat ya. Heeh. Catur netro. Catur netra. Nggih, menika mbok bilih wonten pamundutan lagu napa-napa, Pak Yoyo? Siap, Mbak, menika kula waos riyin. Saking paguyuban driver ambulan desa sekecamatan Jenangan siap mengangkut Gareng. Eh, ora ding, kleru tak tambah dhewe, Reng. Sorry, Reng. Nah, saploke entuk Gareng cadang. Lagunipun tembang kangen, Kring Sret Budal. Lah niku semboyane. Nggih. Kring Sret Budal. Budal. Nggih, mergo hubungane kalian kesehatan lan kasugenganipun tiyang niku. Amin, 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 amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending tayub kalajengaken Sambel Kemangi. Kula kintenaken grup PKK Sekar Melati. Saking kula Pak Harno Krajan. Mekaten saking kula, wassalam. Nggih. Saking kula ki apa, Mbak, rapati jelas iki? Ki apa iki? Jane iso maca apa ora iki? Tulisane ora jelas kok ora. Saking kula. Alah. Alah, tunggale. Jajal iki iso maca apa ora? Oh nggih. Oh nggih piye? Pacane apa kok oh nggih? Lah nggih, oh nggih kok semrawut. Niswi. Oh. Apa? Niswi. Piye? Glebot Kerajaan Kemir. Sing Nggih. Pak De sing bener le maca iki. Misni. Misni. Nah, Saking kula Misni Glebot. Glebot, Pak. Heh, pundi, Bu? Nah, Glebot. Glebot Kerajaan Kemiri. Oh, Ya. nggih. Menika nyuwun apa? Eh, aku wedi ana duwite. Dengaren biasamu. Ya wis kene ora apa-apa. Eh, kekuasane dalang aja ngono kuwi. Koren. Oh iya. Eh, Saru. Tatin kaya ora ngerti kae bengi dalang. Terus? Yen awan dadi kotak masjid kae. Kotak amal. Tak amal. Salam Mas Cahyo, kula nyuwun gending Podang Kuning dipun bawani. Nggih. Sesideman dipun bawani gending niki kula kintunaken dumateng PKK Sekar Melati Krajan. Nggih. Matur nuwun ibu-ibu sampun nglandosi kala wau. Nggih. Nggih, mau ya wis foto-foto ta, Pak De? Wis. Aku seneng diapit ibu-ibu sakmono akeh, rumangsaku aku ganteng dhewe. Kok ya ora ana liyane kok ya mergane. Kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagunipun Rengu kula aturaken dumateng Pak Dalang, matur nuwun. Nggih. Nggih. Mang pilih Mbak Tatin sing pundi? Rengu bisa, Sambel Kemangi bisa, Tembang Kangen ya oke, Podang Kuning boleh. Nggih, napa, Pak, Bu? Podang Kuning, oh nggih. Podang Kuning, ayo Mas Dar malah ongklang-ongklang. Wah, jan dar sini. Malah ndelokne wae lho. Ngagem bawa menika, Pak. Nganggo. Ngono kompliti. Adoh-adoh tak undang ke Yogya kok. Sapa sing ngundang? Oh, kowe iki omahmu lak Sentolop to. Eh, Sentolo kok Sentolop. Oh, Sentolo to. Gareng iki jampeng. Coba. Nadyan wujud mung peksi, agawe talining prangta. Swara iso nggo golekke tangan. Saka apike ya, Reng. Heeh. Halus manis nang semake. Nderek kungon Pak Dalang, mugi lancar ngantos tancep kayon. Salam kagem Mas Taslim. Wah. Mesti. Ugi Caksi Lover Ponorogo. Kok jan kondang temen to iki Mas Taslim, nang ngendi-ngendi ana penggemare. Heeh. Pancen ki jane kancane terus kon WA aku ngono ben terkenal deh. Oh nggih, menika malam hari ini juga di streaming nggih. Leres. Wonten Kuntaji Channel menika sampun nembus 6000 berapa gitu nggih. Alhamdulillah. Luar Nggih, biasa matur nuwun. menika nggih. Cair lho. Cair. Cair cair apa? Niki mau saking Pak Waris Sugiono. Ugi saking wah, iki bocah iki dengaren. Jogja Monitor siap di Kuntadi Channel Pak Dalang. Dari siapa ngerti ra? Siapa? Elisa Orcarus Alaso. Lah iya, aku mbak kira ngapusi iki lho, Elisa privat iki. Oh alah. Ketoke lek aku ngejak kowe dhek cemburu. Ayo. Oh. Tenang sa, tenang sa. Iki dudu tipeku sa, santai sa. Tipene Tipemu apa? Gayane ora. Tipene tipeku kaya Pak De Gareng ngene iki lho. Ah, ora, tipemu ki L300. Apa? Isuzu. Ora ya. Tipene yang cilik-cilik ngene iki. Iya. Sugeng laras, Mbak Elisa. Ya, salam kangen penuh cinta. Ya. Iya kok ya jan. Wes wingking kula lanang. Mau-mau ya iwuh apa wancine aku nyambut gawe metu sop. Lah ngopo lho iki ya lumayan lho, Pak De. Oh, tolong, Mbak, aku siji diwadhahi tas kresek ya. Mas, aku loro ya, Mas. Iya, loro pojok kono, Mas. Goleki si podang jenah. Ya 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 ya. Iba bunga ing atiku. Nyanding bisa dadi amba. Ya, Mbak Tatin, gandeng sing nembangne jenengan tur enek duwe, ndak dikira aku nggo makelar atau korupsi, nya tampanono. Tenanan apa ora? Tenanan, aku iki tau birong ta ora. Nggih. Wong kok ora adil blas. Loh, mau ketoke ora gur 100 lho. 200. Terus? Sing 100 awakmu, sing 100 nggih paguyuban Madangkara. Arep ngedekne pondok pesantren ngono. Oh, terus aku melu nyumbang. Ya melu nyumbang kudune. Oh, Pak De, Ade Gareng melu nyumbang apa ora, Pak De? Entuk kowe urung kok. Terus piye? Entuk sik lagi tak sumbangke. Oh, ngono. Lah iki berarti aku disumbangke apa disai? Saiki sik. Saise. Heeh. Oh, iya. Terus Dilebokke ngendi sing kira-kira iso manak. Apike ngendi, Pak Apa De? enek iki? Oh, iso wae, wong duit iki dianakke ya iso kok. Ya mengko ya wis kumpul disumbangke. Ya, celeh kene sik ya. Dikir ah, kok caya kuwi kan kaya jenate. Piye? Ngapa? Arep bangun-bangun ngenteni sumbang. Telas niki wae, Mbak, nggih. Pripun? Telas niki wau. Sampun Oh, bola. iya. Iki jane iki gatekke sapa to ya? Aku go ngecek ngono lho. Iya. Salamun wong ana wae. Monggo lho, Mbak, dar dar lho, Mbak. Monggo. Ora usah mikirke do maem iki, jajake pengen dalange pengen niku, Pak. Ra, aku iki nglakoni lek ngene iki gur ngombe tok. Ngombe tok ora kena maem ta? Ra. Dadi dalang sing apik iki melu tirakat kaya panitia, kaya Pak Lurah ngono kuwi karo ndedonga muga-muga rampung wayangan warga masyarakat Kemiri sedaya pinaringan selamat lahir batin. Ngono. Amin, amin, amin. Ora Dadi ya bintang tamu barang kudune ora mangan. Nirakati sing nanggap. Aku mau wis meh ora mangan, Mas. Terus? Dipeksa karo Pak Kades. Dahar, Pak Gareng dahar. Engko aku daraki ora rahap, ya tetep tak pangan. Oh iya, Mbak Tatin aja dahar lho bar iki. Aku memang belum, ayo. Lah ya bar iki aja dahar. Terus tekan kapan? Ya nganti sak rampunge wayangan. Terus nek aku semaput sapa sing gendong? Aku. Ning ora kuat ding aku. Ini mengarang gendong lho ket mau. Tatin aja mangan, mengko lak dipangan. Ayo. Monggo, podang kuning Mbak Tatin titot. Yuk, dados. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng mikir anggonku goleki. Sanarikan kula seto. Pak Harnopo, Kepala Desa Tenggarong Seberang, Sugeng Laras, Pak. Oh. Ayo. Siap Mbak Tatin. Mangke jenengan kudu fragmen karo Pak Gareng niku kersane panitia ngoten niku, ning jenengan bisa menyusun kekuatan dulu, istirahat sebentar. Oh iya, lakonnya apa ya nanti ya kira-kira ya? Ya. Hitungan dhewe. Trisirah Pak Dalang. Terserah. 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 Ah iya. Aku ki apa-apa tadah kok. Wong jenenge wah jan. Oh ya ora maido ya ditimbali nganti tekan kene, suarane ya tus becik apik, Mas. Cetha, intonasi terbaca. Nggih. Ambak nuwun sewu, piyayine pancen ya rada lemu, ning lelewane iki pancen milangoni. Mula akeh piyayi-piyayi sing gemes karo Mbak Tatin kuwi, ngono. Heeh. Pancen sapa jenenge iki mau? Tatin. Tatin. Titit apa? Titot. Titot. Heeh. Iki memang anu apa petingane nggon swara. Iya, heeh. Oh. Wah, ning yo ngladeni Tatin wis menggeh-menggeh aku wisan. Mergo apa? Umur. Ya, jejere wis sumuk lho iki mau, Mas. Jejer tok wis sumuk. Sumuk kaya cedak mesin open kok. Lah iya. Saking semangatku. Nggih. Nyobi gamelanipun ingkang pelok. Ha menika niki kagungane Mbah Sukron niki Mas Gareng Oh, gamelane. niki. Nggih. Gamelan sak wayange nggih Mbah Sukron. Mbah Sukron. Lah, Ngen terus- kula pun bidal teng Grobogan mriku. Nggih. Oh, tak kira gamelanmu karo wayangmu mbok gadekke. Pak kepruk. Kuwi mas kawin kok ngawur ya ora. Lah makawin wong jane ya nyandak lho kene kono ning kono awan bengi. Awan bengi Wah, ora. wah. Siang malam. Wah, gedhen. Ya wong iki bapak dhewe sing duweni ora masalah. Betul. Pak Sukron Suwondo. Nggih. Mbak Birgita, yuk berdiri. Tak tang tak tang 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 tang. Oke. Wonten ing panggung. Mbak Birden. Mbak Birden. Ya, iki sak putramu ketok umurane, Mas Gareng. Oh, tuwa anakku. Iya ta? Tuwa anakku. Nggih. Tuwa anak sing ragil kowe mungkin kowe kalah tuwa karo anakku. Wah, jan sinden saiki iki nom-nom ayu-ayu. Disawang enak, Suarane apik. Suarane apik. Mung sayange gur siji. Apa? Ora gelem karo aku. Ya gak gelem aku. Lho. Saman wedakane putih kaya ngono, kaya walit ngono malahan. Kowe ora ngerti kok yen ki tak ilangi wedakanku malah saya elek. Oh, ora, jenengmu sapa to, Nduk? Nggih, kula Birgita Ayu. Birgita. Heeh. Ora, kowe iki cah ndi? Kula Kediri, Jawa Timur, Pak De. Birgita iki apa kowe anake Walondo? Ora. Lah, kok jenenge Birgita? Ya kae pakku mergo kemendemen mangane dadi aku, Pak De. Oh, dadi bapakmu ngombe bir kemendemen terus anak-anak kowe. Iya, ketoke ya ngono, Pak De. Oh, iya, mula Piye tanggoku ngono? Bener, tanggoku kae jenenge Chong Yang Ji. Apa kuwi? Bapake mendem Chong Yang metu anak siji. Iya. Oh, ini ora apa-apa. Masih apa-apa kuwi jeneng kuwi wasiat saka wong tuwa. Mesti Lah, Mbak Birgita iki cara buah apa, Mas Gareng? Iki sing diarani buah anggur ya iki. Ha iya. Urung dipangan disawang wis seger. Ah, iya. Rasane iki seger. Lah, Mbak Winong iki cara buah apa? Iki klengkeng. Kok iso klengkeng? Ketoke lak ketoke kokoh ning sejatine manis ning ati-ati. Kowe yen mangan klengkeng ora waspada ngletak kenthose kuwi bahaya. Lah, lek keseleken, Lho, eh keselek kelengkeng. Kok kelek to kowe iki? Klengkeng kok kelek. Kelengkeng. Klengkeng yo ora mangane siji-siji. Eh, ngono. Ah, iki klengkeng. Lek Mbak Dian Munasirah cara buah apa? Iki, Nggih. iki jeruk. Kok Jeruk. Jeruk iki lagi disawang wis nyenengake. Nadyan ora mencorong ning disawang tok iki nyenengake. Oh, Menyinke. Lah, jeruk kan akeh, enek sing legi, enek sing kecut. Iki Loh. jeruk apa? Aku ora ngerti wong aku urung tau dilat. Oh. Bener. Wong takone wong iki. Ora tau ndilat, biasanya ndilati desel kok kuwi. Ya ora to. Terus kuwi Mbak Okfa cara buah apa? Iki Ah, pir. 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 Pir to. Per. Pir iki yen tuku wong iki dikeki ya pir. Oh iya. Pir, buah pir. Ah, bojoku, awas nganti elek. Jambu weton Demak. Wah. Berarti Nyeger jambu air. Jambu air weton Demak nyenyeger ati. Oh iya. Mbak Tuti kayak sebelah ibu sih. Lah, iki. Apik kudu. Mbak Tuti apa Pak De? Apa? Melon. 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 Nadyan wujude jaba ki keret-keret. Ning yen dibelah ngono ki dipangan seger rasane. Oh, melon. Melon. Iya. Mbak Lia, Mbak Lia. Mbak Lia. Liya sing di Sebelah Iki Mbak sampinge Tatin. Mbak Tatin. Pace. Kowe kok sia-sia. Kok mbok sia-sia Kok sia-sia piye ta? Buah Pace apa manfaate? Pace ki iso dienggo jamu. Oh. Jamu apa? Jamu penurun darah tinggi ya. Gak ero, gak tau ngombe. Eh, Gak tau ngombe kok. Ora tau ngombe to? Gak tau. Engko yo diombe bareng yo. Pace itu ana manfaate, Mas. Ah, iya. Oh, Betul. Padahal kepiye-piye sindenmu kabeh bermanfaat. Duh, lah Mbak Tatin urung cara buah apa Mbak Tatin? Mbak, aku ora wani. Lah, kok gak wani? Gak adil engko. Kok tak oneke buah mokrok yo. Wis mending ora wae Wah. aku. Ah, iya. Ning tenan yen Birgita ki isih sekolah apa wis lulus, Nduk, sayang? Sampun lulus, Pak De. Sarjana seni niku, Pak. Niki luar biasa pesinden ingkang pun beto Mas Cahya. Kuntadi menika S1 semuanya. Nggih. Lho, harus niku, Pak De. Seorang wanita itu harus S separuh berpendidikan. niki tutik tok niki. Niki Mergo yen siji Pilek. Ya kabeh S1, kabeh S1. Mula Loh, niki Mbak Dian malah magister seni. Magister S2. Jadi S2. ojo sok nyepelekke dan jangan memandang rendah seniwati karena sekarang sudah sarjana-sarjana. Nggih. Nah, nggih. Iki Mbak Birgita pamundhute Nggih, Mbak ya kuwi tembang kangen. Nah, nggih. Monggo langsung kemawon diaturake tembang kangen kunjuk dumateng sedaya kaya para pamirsa, para lenggah ugi ingkang monitor wonten ing streaming YouTube. Wah, iya, matur nuwun. Delong-delong sik ya, Mas. Delong-delong sik ya. Ayo sindene mike diangkat semua. Wah, Ayo. Ayo. Mike diangkat kabeh. Wah, ruang aku iki jan agar lancine nyanyi jan kaya juragan. Iya. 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 Tak pernah ucap hello, pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau Malaya. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepai. Harimau, harimau, harimau. Harimau Malaya. Hey ya. Harimau. Gumyak regeng gumarenggeng. Cocok.